jalan apa mau hubungne ngono. Lah kowe gelem tak hubung-hubungne yo ngono dihubung-hubungne ning lapangan apa di tanganmu ngene kan nggo cendal tak unyer-unyerne ya. Kaya ngono hubung Pak motor. Lah kowe kaya wong genah dina Minggu ngejak jalan-jalan. Rumangsane kowe pegawai negeri. Bel, Dalam. rumahmu kowe pegawai negeri kok ngejak jalan-jalan nih. Iya, iya. Kowe ndek duwe apa piye ngejak jalan-jalan? Enggak duwe duit blas. Engko lek enek es tong-tong piye? Jalukno. Ya lek pancen iki ora iso gawe basa Arab, ya gawe basa Jawa ora apa-apa lho, Bel. Kowe ndonga sak isomu. Nek kowe ora iso tak warai iki engko terokno. Ya. Dungane lek aku lho wi lek marai mbahku ngene. Sir olah datolah obah kersane ngalah. Ayo. Lah. Nanti guyu wedhus lho. Ya, ora iso ngono. Sir olah. Kersane ngalah. Aja mau jujuk, kowe lek dongamu langsung mau jujuk, kowe lek kaya rezeki ya dijujuk. Sir olah. Ya, sir olah datolah obah kersane ngalah ngono. Sir olah datolah. Ora sekolah. Itu wangen kok. Wis lengkape ya ngono. Sir olah datolah obah kersane ngalah. Terus sing ijo padha plonga-plongo. Terus Sing abang padha nyawat. Terus sing ireng padha meneng. Terus sing putih padha nyuwe. Ngono lho kowe. Amanda kon muni sir olah datolah ora iso. Kowe lek gawe basa Arab ya tarungane lek mundunga Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana. Mek ngono lho donga arepe mangan ae. Iya. Iki to iki Ade mang sedina jan mek mubeng. Ora arepe golek nggon sing yub ngene iki ya. Isuk mang aku ki arep kowe iki arep tak tukokne godhong-godhongan ngono tok nggih. Sarapan samarku ora mok pangan kok. Lah we iwak ya sampean mok mangan iwak ae. Sing tak tukone tak goleki godhong gedang, godhong randu. Ngono lho, kowe gelem ora tak pakan ngono. Ya mong kan. Godhong Randu enak lho. Ora percaya, godhong randu lek dikulup kuwi lunyu, ora usah ngemah langsung diuntal. Lek. Rasane enak dong randu. Isbel mau. Ya kan godhong-godhongan. Ya timbang iwak-iwakan gelem ya. Moh. Iya. Aku indasku gak jane mumet. Rasane kuwi lho ora mari-mari. Terus apa kuwi nganu apa lek di mah lho. Lek di mara-mara isu-isu wis buka-buka. Wong genah kene iki lek sik subuh, kuwi kan ya sik subuhan sik baru dijak jalan lari-lari pagi lho. Lah kok kene sik aku sik lekas Allahu Akbar selawang kuwi dok. Wah, buyar langsung nalika. Kene lekas kusuk ngono jan wis lek ku maca wis tak bianterne barenge panggah dodok lawange. Terus aku tak bar salat langsung. Ora lho, kowe iki sajane mbiyen tau sekolah apa ora? Napa lho kong? Genah nek isuk jam semono ki aku yo subuhan terus lek ku maca ki tak bianterne ngene berarti aku kan sik lagi salat di aku. Lah ya ora ngerti kan yo krungu to lho aku lek ku maca bianter surat Al-Ikhlas. Tanam enggak krungu. Ya krungu jarene iki ya krungu ning ya panggati dok alah wis koncer. Sakene yo aku. Ajak lari-lari budal mari-mari. Isuk ben sehat lho Bel ora kaya kowe. Turu wae. Isuk juga Bel tangi wayahe olahraga ngono. Tet. Lari-lari yo ngono, lekas lari-lari kan yo
dalane sing arah mengalor nggone dhewe kuwi kan wite bodho mangklung-mangklung ning dalan ngono to, Bel. Lah aku ki pas teko wit pelem sing mangklung ning dalan kuwi nganu, aku sih mandek aku. Aku lekas cek tak karo nyemet rokok terus karo lek dimange leh olahraga ngerokok ya ora sehat sik to, iman-iman bar subuhan urung nganu aku terus matruk. Lah lek iki pas wangop ngomongin lah ning dhuwur wit pelem lho enek pitik, dibangi turu pitik. Lah pas wah ngono iki pitike nelek. Itu pas pok. Lah kok lek mu iso pincuk. Aku terus lek aku yo nyauri pincuk apa? Pecel pincuk to aku. Malah mbungu. Kowe nek kancane kapesan kene hangep teleki pitik. Ya salahe duwe cangkem ra dijogo. Salahe duwe cangkem ra dijogo kena isu-isu ya angop turut pinggir dalan. Lah yo ora ngerti lek dhuwur nggih omah pitik bareng tinceng munggahno pitik Jawa jajan. Ki terus tak takoni, "Di, kan langsung gua bergabung awur sapi ngono. Di, rasane telek pitik iki piye?" Kowe pengen ro? Ya sebagai kanca aku ya pengen ro, rasane piye jajal critakno. Lah kok sire arep didemblong neng aku. Ayo aku. Nganu tibake nganu kong. Apa wi? Telek pitik rasane iki rada enek asine, enek gurih-gurih titik ning rada pahit ngono. Oh, ya layak. Mulakno to mulakno, wis sak ngen-ngen. Wong imet nang ana mercon maling kong. Mosok mercon kretek. Heeh. Gadet aku. Gadete terlambat. Kowe tenang genek kong. Terlambat entek kong. Terlambat apa? Lah iya, ndodose wis mau lagi krotok-krotok lagi. Gadet aku ngono. Alam mbok, Heeh, iya. Ya wis ngono kuwi bareng lek dimang wis mlebu ayu ngalor aku buru-buru wis go. Biasane balik ngidul wis sawan ngono. Lah kok teko tengah bulak pakel, ngerti yo bulak pakel. Tuwet tok jenenge Mbak Ika. Mbak Ika kan yo wonge rada semlohe. Lah kok disemu ngantani, "Lho, kok mlaku, Mas?" Lah kok yo jenenge lek di ku yo ilmuku tinggi. "Oh, Mbak, arep berangkang ngisi." Lha nyapa ora sisan apa glundung-glundung karo Mbak Ika dicauri. Mbak Ika ya lucu. Ya sering nonton nganu nonton kontenku jadi malah ro. Terus ngedi nek plecek. Di tak ngene. Kapok. Asem iki. Malah aku kon glundung-glundung. Ya kaya karena ya kowe iki nganu kok nyauri kok apa kuwi jenenge ora penak dirungokne irung kok kuping kok. Aku ndas rada mumet lebet. Nyampo jane. Ora ndek dhuwit. Padha ae iki nganti dhuwit blas iki. Kowe ya mumet. Kowe ya mbundut. Nganti dhuwit blas iki. Lah kowe ora kerja. Penggamu lho bendina mek uyar-uyur njaluk dhuwit endi? Ngene iki langsung kerja. Lep. Kayak konten udah kerja to kok. Ora, lek kerjane kerja ya dibayar. Lha wis kan bayar sapa? Ning TikTok lah. Ngomong kowe dikon omong di sapa penontone. Oh iya iki ngomongne penonton ya. Lah wingi kan arep enek wong nanggap. Nganu Kong karo Mbak Bel saumpama ngisi acara ning nggonku no gelem ora wis acara cilik-cilikan. Ya tak jawab. Ya nek aku iki gelem ae lho Mas ngono. Ning samarku ngene lho, engko nek aku tampil karo Isbel, engko daya mentek. Lah kok iso entek piye to, Kong? Lah yo sing pertama aku munggah, kita tampilkan pelawak dari Desa Telogo, Kabupaten Blitar yang belum terkenal. Kongian. Lak mlaku aku biasa kaya Raden Kumajaya, nggawa senjatane jenenge keris Kiai Singgol Motor. Sawang penonton ki sik apa iki penonton ki sik santai sih demen kuwi lah begitu kita tampilkan terus bel becak lekas munggah panggung dirimu lekas munggah panggung nggawa jagrak papat
lekan jangkah sak jangkah donggreng lha penontone wis kemekelen kabeh wis goceki weteng glek padha nggoyo lha wis melangkah kepindo akhire penontone wis lek guyu kemekelen akhire sor melok-melok diwimu ngompol lha akhire penontone bluwayu kabeh entek tak omongi ngono Kuyo wong yo. ngono sing nanggame walah ngono to kok iya rasa nanggap aku kandene ya urung kelase ditanggap ngono lek pengen anu ya ndelok nang anu video ngono duh ngono wah ajane aku wis cuwocok ni wong liyane omong sak omong iso guyu aku masane gendeng omong sak omong guyu enggak kong maksud iki iso guyokne wong lha yo ngono kuwi salahe wong guyu wong aku lho ya omong biasa. Oh iya, jangane wedhus mang wis diinget urung, Bel? Sudah lah biasa inget. Tapi kok kelong kuwi mangan pira to jane? Mangan telu tok mek. Ya Allah, ding sore telu. Iki mau telu. Oh, wis kena sikilmu kaya ngono lho. Jenenge nek kakean apa-apa ki nek kakean kuwi ora apik. Kowe panggah mangani bedhus ae kok. Golek moro-moro mah guyug-guyug mak glundung ngono piye, Jan. Aduh. Apa balik wis yo? Ya balik wis mari yo. Ndasku mumet. Lah awake dhewe mek munyer lek ana wong nyawang ora lho wong loro kae kok mlaku mubeng kenclok. Yo ngene lho bot-bote adek golek sandang pangan. Kok arep trimo nggih tuku sego sak puluhan. Direwangi kaya ngene iki mulakno sing sok lek wis duwe dhuwit akeh aja sembrono karo sing jenenge dhuwit. Dhuwit iki dipangan ra enak ning iso nyenengne ati. Nah, aku apa? Om Jawel, iki lho tembuse rene lho masamu. Aja sok nyenggol iki. Iki bahaya. Iki lho iki lek mau senggol tekan kene. Engko teko kene menggo rene, balik mudhun neh rene. Engko lek teko kono piye? Teko kecamatan. Enggak ero. Aja sok nyenggol iki. Lha apa oleh? Ora oleh. Ndemok. Tak jiwit ya arepe. Mau jiwit ae. Wong kele jiwit ora duwe tenaga, ora rasa. Yo balik. Sikilmu kayak dirubung Lalu. ngejak salamane makane anu saya terima ngono ye kok tanganmu lho. Ya gocek milih. Oh. Tumu-tumu. Mulih lho kuwi goceki. Rodok mundur lek no. Samarku pas mengko goceki. Oh, alon. Bismillah. Apa? Cek to. Kowe sager arepe gocek-gocekno mesti mulih sing nggon konone rumah samu konane goceki cepet apa ki. Di gocekan rusa ngono ki. Cek to sikilmu ki pajokno sing kae sing kiwa. Op. Nah, wes. Kayak apa kuwi? Aku mang urung tak masakne engko lek teko omah terus arep pangan apa? Sop-sopan lho. Wis e. Kayak sopan Mas, sop-sopan. Sopan. Sopan santun, Mbok.